Lali anak lali bojo belani sing metro-metro. Oh iya. Aye. Ireng elutung. Nek ana kethek. Kok ning latar. Aduh seneng ora pretak-pretok. Sayang dandane iya sayang sing penting bokonge jembar. Aduh mas enak dik nadyan aku bocah gunung tebengan dunungku ora susah kadek nganggo bingung yen to pancen tresno aku pancen isih dadi lakon ninggalke sliramu bakal kelakon apa ki jejedean karo aku sakno moga aja nganti cocok Pak Kris gelem kuwi gawe apa kowe ra kelingan lajo dolaning maku ana latar padha luwan jejogetan karo ireng manis kulitane manise enak sawang katon manise matoe segere patut lamun sinuyut dan merengsa sama timun tiris iris rena wangi ngalamun wong sing ireng manis ireng benes mah Rama nek mau tak main Restiana tak rajang brambange tak gadang sayange masih kabeh ya sayang Restiana tok gawe lali wong tresno ora bisa lali rujak babal kurang kuyahe yen nganti ditinggal
piye polae Rama ngisor tretek dalane banyu madhep mantep derek sliramu ojo ngajari belo rondo rengka lopo timon sigarane sing penting rukun sak bendinane Rama ramane sulingan kayune waru yen kelingan ora bisa turu Dik. iya Mas Resiana wis ya turu. lalu mongso manusune mangkut yut nyetan belingon nek wis janji tenan kapan-kapan kelakon Rama gandes luas sak solahe tak sawang katon manise manise Dre. Wali matres narabi salali tanpa mundur Rama ngisor tretek dalane toya madhep mantep yo melu garmo nadyan lamun kalamun tak Gedem apa kuku aku gede walu nang ati dadi marang mereka gendinge walu-walu senajan bunga susah ayo tetap guyu prayogane aja gampang nasu lamun nasu toprak awak dadi kuru yen sampean Mas milih melu sapa yen kanggo kudik aku melu sing sayang cerit ning
dan surat manisnya